Wong wedok iki lek ngomong ibadah sregep, tapi wong wedok iki pinter ngadai banyu gak sadar lek timbone bocor. Sing bocor ning siji kakean komen. Lek ngomong ning kakean komentar lho wong lanang kalah. Sapa menitor. Wis sumpah iki bojone iki. Tahu dibuktikan yo nek wong wedok 10 didepi jajan sak piring. Wong lanang 10 didepi jajan sak piring. Apa tenan wong wedok kakean komentar? Lha kok wong wedok sing 10 lho didepi jajan sak piring, lagi nyekel jajan tok wis ngrasani. Lagi nyekel wis muni kok gak gelem mekan. Ngono wis andike nyaut yo ngono iku lho yo lek tepunge duduk cakra. Dadi lek tepunge cakra kok lek mekan. Sing ngono muni ora mergo tepunge, mergo lek muleni karo banyu adem. Dadi lek karo banyu panas kok lek mekan. Lagi nyekel jajan tok wong telu sing rasane. Akhirnya nek sing nyekel terus dicakon. Lah kok kowe ngene nek gak patek legi. Ono muni yo iki yo nek gulane sing putih. Dadi lek gulane bulu lagi ono nyap mosok ali utun kaya ngene.